singkat, drama modern, kan irah-irahan, kalih Kula Farid dados Udin, kula Bagas dados Joko, Kula Najwa dados Ayu, kula Kesha dados Sari, kula Ika dados Buyeni, kula Alika dados Karani. Kali enjing ing SMA Raja Wali wonten setunggaling tiyang lare ingkang ugi kartun. Naminipun Udin lare kelas 11. Wancipun iku Udin kartun mlebet kelas lan guru sampun wonten ing kelas. Udin kaajrihan lan piyambakipun tetep mlebet kelas kalih raos cemas. Piyambakipun mlebet kelas. Assalamualaikum Bu. Waalaikumsalam. Udin kan mana? Ampun Bu, kula amat kalau ngrasani Bapak kula kita pesenan wonten Mekah. Sesuk aja kari mana ya monggo ulangan album ini. terus Iya. Lo ngomongin gue bodoh amat. Iki lenggaran ngirim pecahan konconipun. Bu absen nggih ya. Ibu. Joko, Gimana? Ayu, Ibu. Sari, Udin. Ibu. Ulangan biologi di tabu pertama. Oke, bocah-bocah kita niki awak dhewe arep belajar biologi mengenai perkembangbiakan generatif. Apa wae jenisnya perkembangbiakan generatif itu? Ovipar. Nggih, waras. Perkembangbiakan generatif ovipar itu ya apa? Kalih migran Bu. Nggih, waras. Kewan apa sing perkembangbiakan kali ikan? Ibu. Meksiko. Kembangan Bu. Nggih, harus kabeh. Akeh kewan kang kembangbiak karo ovipar. Ibu ana teka-teki kanggo kowe kabeh. Menapa Bu? Dhisik iki endhog utawa pitik. Ayo rumiyin Bu. Bisa Bu. Sorry menangin pun nggak ada ayam nggak ada telur. Tapi yang pitik kan suka telur. Nang itu punya hasilnya sama titik di aja. Ini sih PT tekan di ya dengan sama Tuhan lama Tuhan. Wes iku jelasake. Lan yen minurut cerita Gunawas iku ndek dhisik amarga pitik bisa ngenali endhog lan dhewe endhog ora bisa ngenali pitik. Lan bersejarah, minurut sejarah endhog luwih dhisik daripada pitik. Sabar, nek ra sabar apa ento iwak. Nggak suka, skip aja. Kok repot? Ajeng dipelajaran sasampunipun ngaso. Bel nggih mungkin. Wekdal ngaso iki murid-murid kesah dhateng kantin. Tahun 17 ngajar piyambakipun nabrak setunggaling tiyang murid. Kasunyatanipun Mohon bersabar, ini ujian. Mohon bersabar. Ada orang. Kerja bagus. Tolong, ada serigala di sini. Tolong!
Niki Bu Udin panen jajan-jajan lan kula. Kalau putus pajak, Ala rakan Hasan Muhyiddin. Pak Wek. Belum di Alam ikuti rayon Ting Joko wes ibu gak usah ikut-ikut dengar ibu di balik mereka pada kene gawe ribut pak ibu bapak. saya coba terakhir sekarang masalah cinta dari gede saya balik nang bapak dewe Piyakipun sedaya kesah bali ing papanipun. Uji kalian kelas iki kok ndak bisa rukun kayak kelas-kelas liyane. Ya apa kalian iki lek kayak ngene? Ya apa kerukunan bisa ketika? Kowe kabeh beda-beda ake. Kowe kabeh padha. Eling. Kowe kabeh iki bisa bangun kelas sing bersatu lan benjong kerukunan kan. Eling. Cerak aku juga rukun aku wis kuasa. Cekel omongan kowe kabeh. Iku percaya kabeh. Kelas iki nang kowe kabeh. Wong sing sarawan arep nalar uripe bakal berkah. Ayo kabeh, apian maneh iku tinggal dhisik iku tamu. Siap yeni murid sedaya sadar menawi kelepetan ingkang piyambakipun sedaya lampahaken inggih punika bab ingkang boten sae. Piyambakipun sedaya nyobi nedha pangamputen kalih sesami utamanipun ing Udin kalih raos Pak Joko lan ajeng murugi Udin Lansari. Piyambakipun sedaya nggih sami-sami nedha pangapunten. Gimana ya ngapura ya sari-sari sampean. Monggo ya Uji, aku wis gawe tuntunane awake dhewe bukan kamu sisa ndak pengapura ya Sari. Gara-gara aku tuntunane awake dhewe ora koyo gimana. Bapak Joko ayu aku baru ngapura menawa ana salah sing aku gawe aku wis ngapura kabeh kok. Sing tekan-tekane Bang Sari. Tapi koyone kowe padha kacamane karo. Serius tiba kali kebak mana kebak atas kita sami dipun wedalaken kali wujud ingkang sami inggih punika manungsa sesambetan ingkang sae ing antawis manungsa dipun bangun inggih raos sami-sami pitados lan sami-sami ngaosi sampun beda-bedaaken sesami kali kados puniku karukunan ajeng kedamel lan kedados kedamaian wonten lebetipun. Amanat tekan saka drama iki yaiku
kita sami dipun pandhelaken kalih wujud ingkang sami inggih punika menungso sesambetan ingkang sae ing atamis menungso dipunbangun hingga raos sami-sami pitados lan sami-sami ngaosi sampun membeda-bedaaken sesami kali kados punika kerukunan ajeng kedamel lan kedados kedamian wonten lebetipun. Cekap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.